kuning lakas Roki paling uding hidung kadung kadereng amor mangun manak rahayu
managolong kumulung manadupara karna nira mangapus Nuwun sewu prasasat kados kejubrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Madu dene desa Kuleng namung sementen jembaripun parandene kok kerawan para priyagung Ngastina menika penemban Begawan Durna miwah Raden Patih Harya Sengkuning kang rawuh. Mboten langkung kula pun kantong bolong ngaturaken sembah pangabekti mawan tuantu kunju sandhap padha paduka penemban Durna. Wele wetes wele gimbal manyar-manyar, Pedro. Ndak tampa gawe bobong rasa ora liwat pangestu kumara gake tampanana kantong bolong. Inggih kula tampi mugi andadosaken jimat dipun prayogakaken anggenipun pinarak. Matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga. Raden Patih Harya Sengkuni sungkem kula katur. Iya Pedro ndak tampa. Ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Inggih kula pundi mugi dadosaken jimat dipun prayogakaken anggenipun pinarak Raden Patih Harya Sengkuni. Iya Pedro ora kurang sawiji apa. Kok janur gunung kadengaren ndika para priyagung kapan rawuh wonten ing pecuk-pecukilan. Yen pancen wonten wigatos ing badhe kababar kalilan kula badhe ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda tama paduka penemban Durna. Pedro, kowe tak kandhani ya. Bener sing dadi ucapmu, janjane rati nemu nalar. Ing atase Pendhita Durna sing wis kondhak kaloka dadi punjara kraton negara Ngastina, parandene kok banjur biayaan nganti tekan ning desamu kene iki. Kuwi janjane ora trep ora pas. Apa meneh aku teko kene nemoni karo dapurmu janjane ora trep nek gandeng aku diperintah karo sesembahanku ya ki anak Prabu Duryudana Narendra Ngastina supaya aku teko ning kene. Mula gandeng kuwi perintah ratu mesti wae tak esokake janjane batinku aku mau aku teko kene iki. Kananmu kaya ngono kuwi. Desamu cilik, ngendi-ngendi ana papan-papan sing sarwa dalane ora becik kaya mengkono kuwi. Nanti kereta kuwi bola-bali mundak-mandek mergo ngerti dalanmu sing kaya ngono kuwi. Gandeng aku diperintah karo anggaran Prabu Jaka Pitana ing Ngastina, mula ya aku kudu budal nabeta aktiku jane peksan teko kene iki. Mergo aku ngerti, anggere aku teko ngene Petruk, teko ning desa kene. Mesti aku beda karo sing wis-wis. Yen aku teko ning ndi mesti mulih nggo dhuwit pirang-pirang. Yen rene genah sesuk ora nggawa apa-apa aku. Tegesipun pripun? Ingkang mangkajengaken kados pundi? Petruk. Aku tak dadi talang pangandikane anggaran Prabu Duryudana. Sing intine ngene. Wis marambah makaping-kaping. Wong Ngastina ki amboyonge marang bapakmu ya kuwi Semar Badranaya. Diboyong marang negara Ngastina mung tansah gagar wigar. Bapakmu ora gelem, yen ora banjur digandoli karo para Pandhawa. Mula Sri Palungguhan iki yen pancen Semar wis gugung utawa waton ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, genti anake lanang. Kowe Pedro. Yen kowe gelem syukur, wadene kowe ora gelem engko genti gareng sing tak boyong. Gareng nek ora gelem, bakok sing tak boyong. Mergo kae ngalori terus sing gawa amplop ngono kuwi. Mula mung Sri Palungguhan iki ana pakurmatan agung saka negara Ngastina kowe budhal. Kowe tak boyong marang negara Ngastina, ora bakal tiga ning Padasurin, nek bakal tiga ning Kasur Babut ing Kabak Kamulyan. Kowe dimuktake mapanane kono. Kowe mangan apa wae keturutan, nyandang model piye wae bakal kasembadan. Paribata kecek bodo. Dateng Mutiara ngono kae.
kowe bakal dadi wong sugih dadakan. Yen perlu bojomu anakmu kabeh gawanan negara Ngastina, bakal kowe dimulyake mapan ana negara Ngastina, dadi panakawane para warga ing negara Ngastina. Nuwun sewu, Penemban Durna. Piye, Petro? Ayo budhak dina iki. Nggih riyen to. Elek-elek wonten pecuk-pecuki lan mriki kula menika dados pamong. Punika dados lurah sing dipun sepuhaken wonten mriki menika Petruk. Dados urusan kula menika kathah, kewajiban kula menika kathah, pakaryan kula menika mboten sithik. Saya-saya nuwun sewu kula caosi prisa. Desa kula mriki badhe duwe gawe. Munjukaken raos syukur wonten kurbane Hyang Agung kanthi ngawontenaken sedekah bumi. Ora perlu nganake sedekah napa wi. Sing baku rasa kowe gagas karo para kawula. Kawula do nete-nete uripe do keserakan uripe seratas gagas. Sing baku kowe sak keluargamu mulya mapan nang negara Ngastina. Budhak dina iki lho boten saged. Kula menika nggih nggadahi kerepotan. Repot-repot apa? Aku ngerti karo jadwalmu. Sasi iki sepi ta kowe? Wosek aja nembe karo wong. Nuwun sewu pancen bener jenengan ngendika ngoten bener. Lek sasine iki janjane nggih lumayan. Lah lek sasi ngarep iki pancen nyenyet saestu ngoten. Kula nek tasih gadah pedamelan tanggung jawab nek kedah kula rampungaken. Yen mangke kula tilar wonten negari Ngastina niki mangke ngesakaken dhumateng para kawula. Mila saking menika dinten samangke kula dereng saged sowan wonten negari Ngastina, mbok menawi mangke sanes wekdal kula badhe sowan. Beda. Tegese yen pancen kaya ngono kuwi wong sing ora kena ginawe becik. Monggo aku napa perintah tunggal saka Ratu Ngastina Anggaran Prabu Duryudana. Kowe bakal dimulyake, kowe dimuktekke panjenengan ora gelem jane menungsa model piye ngono kuwi. Terus tekanku kene karo Adipati Halya Sekuni diparingi Purbawasisa. Yen nganti bali kono negara Ngastina ora mboyo karo Petruk Karnabala, tartamtu aku bakal nampa pidana paukuman gedhe saka Anggaran Prabu Duryudana. Lho, ripalungguhan iki nadyan aku sabar, wong sabar tetep ana watese. Aku teko kene iki ora mung karo Adipati Halya Sekuni, sing nganti Prawadya Balasatapra sing gunggunge iki pirang-pirang. Yen nganti kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, mun sing ora kok meden-medeni karo kowe. Ora nganti kentong subuh